gegarane wong ekrami gegarane wong ekrami tutu bandha tutu rupa hamum ati pawit pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ngel ka tan kenoti numbas arto
gedene nggonku kasmaran ana ngomah ora krasa. Jatan ka sembahatan koyong ini rasani wong yen lagi nandang kasmaran rino kelawan wengi yomong seliramu kang tak impimpi gede rosoku gonku nandang tresno marang seliramu duh koyok ngene rasane mangan ora doyan nang omah bingung duh Gusti jaga Dewa Batara
si ande ande lumut. Sunurunno ono putri kang unggah-unggahi putri ningget kang ayu rupane klateng ijo iku kang dadi asmane busipu kula boten purun busipu kula boten mudhun senadyan ayu sisane si kodho ijo busipu kula boten purun busipu kula boten mudhun nadyan ayu sisane si yuyu busipu kula injih purun busipu kula badhe mudhun senadyan Allah menika kang putra suwun
sian ayu sisane si yuyu kakang. Terima kasih.
Banut Mbak Purnama Bu Mimin Dede Kamar Panci Terima kasih.
apa sing ora kedanan mripate blala blala awe awe kaku karo so atiku yen hanya hawa aseplan guyuku. Ini sudah diatur ke lagunya kebangetan ini fans yang mana? Oh tetap tetap Bu Deminul ya, tetap tetap juara Bu Deminul ya. Bu Deminul lovers gitu ya dek ya, semangat. Enjih. Mbak Yati Dada. Buat Mbak Ani Taiwan, kelangganan kebangetan sudah diatur ke sehat selalu. Yuk. Sapa sing ora kedanan mripate.